Wedi Utah Kertosari Semarang Gunung Kidul Ayuh Yogyakarta Radi Ningrat Kanti uri-uri budaya Jawi Kanti garapan jadilah kreasi dadi Kinayo kapiring kukusing Duko kang melun sumumbul Kono ing awiyat Kinaryo kersane risang Dunadi muka sebut risang pawang Kapir nuwun marang kersane Gusti kang murbo ing dumadi kang nyiptake jagat sak isine sak lumahing bumi sak urepe langit Kampus anyepeng sak kabeng sarat uga sarana tradisi pawang kang awujud sekar mawar warna petak uga abrit uga kanthi rinakit sekar kantil uga kenapa kinaryo jangkeping sarat uga sarana tradisi Jawi kanthi sumiliring samirana kanthi manunggaling cipta kelawan rasa Kinaryo kang gut dalan sumusuping pitaing Gusti kang kasar ing netra sing duweni watak alus sing duweni watak sedengan uga sing duweni watak kasar sing mapan ana kayu mapan ana watu mapan ana banyu mapan ana ing lemah kanthi sang penggone bakal kasusupake marang raga-raga kang sinilih raga-raga kang piniji ora liya mung para Bragada Bragada putra Trangga Manunggal Karsa kang kinarya wis kemuri budaya Jawi sak mangke mugi dadosaken sukurna penggalih dumateng para-para kang samya ampirsati para-para kang ahli bali Soyo dangu, soyo cedak, soyo celak Pateng cumurut ana sak duwe angkasa Kakadya sodo sodo lanang tejo pateng cumurut ora riyo ya iku titah Gusti kang kasampene tresan pengkuni bakal kasupake marang raga-raga kang pirici trungga manunggal karso Soyo cedak, soyo celak, soyo caket, ayo koncong, mlebu, mlebu, sumusup, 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 awit saka kersane Gusti kang murbo ing dumadi lumantari sang pawang aja gawe cedak lan misuwu. Kanthi padha manunggaling papan ana papanmu dhewe-dhewe marang raga-raga kang bakal tak susupi. Yeah.
Yeah.
Tidak, berapa tinggal? Oh, kasar.